wanci kakat kencang sekaringan umum kasih malam Rama arum itu beri jodeng taman sari lah berciin berindai itu proses bangkit aku kau ingin cepat sabda harum tumuli sak desa dandan Bagong kabeh karepe piye. Ndara Bima? Ndara Bima. Ane. Jagat Dewa Bathara ngobong klasa 5. Ndara Werkudara sing andika badhe tindak pundi? Darasena sing andika badhe tindak pundi arep tinggal nyindan terus lunga ngono kuwi lho senengane. Kula badhe sekolah ebes. Ebese nyuwun sangune 2 juta yen ra tak entekne aku mak kepruki gelem aku. Kowe iki do ngopo? Aku bakal mancat kono ing Nirwana utawa Kamuksan. Nderek. Kula nggih nderek teng Kamuksan teng mriku kula badhe sekolah teng SMKI Muhammadiyah. Lawanan ngono kuwi karep apa kabeh kok dandan kaya ngono arep melu. Amargi niki sami ngertos. Nuwun sewu. Bagong pirang-pirang niki sami ngerti Bagong dikenal karo wong akeh wiwit saka wong tuwa nganti tekan bocah cilik-cilik kabeh do ngerti Bagong merga sampeyan sing ngundangi seorang Bagong, sing nenarke seorang Bagong, sing ndadekake kula kabeh niki do viral ditresnani karo para kawula niku merga jasane Sang Sena. Mila menawi dene samangke jeng andika badhe minggah wonten kasuwargan kula tetep melu, kula nderek teng SMKI Muhammadiyah. Nderek. Niku iki Bagong gadungan Bagong sing ora nyeni. Beda kali kula, ora mung iso joget, ora mung iso mbanyol, ning uga pinter nembang. Kakang Mbakyu, jo lali welingku, yen kowe lumaku, padha nyekel susu. Ora perlu ke susu, goblok. Ora. Ngono arep malu-malu kaya ngono ngisin-ngisine. Cakepan apa-apa ora apal senengane ora.
ngisin-ngisin. Semanten ugi kula. Ugi badhe nderek bidhal dhateng Nirwana. Lagi nekat men kaya ngono to. Layak mlentu bae kok ganjel kaos kaki ta kowe. Lho ning pirsani nggih sirah kula enten sinomipun. Sinomipun menika. Ora butuh sinom kaya ngono kula nderek. Kula nderek. Kula nderek. Kula nderek. Kula nderek. Ah, ayah melu ayah. Nderek. Nadyanto wong sak desa kabeh dandan Bagong. Amarga Ki Bagong klangenane Sang Werkudara parandene ora ana kang bisa condhong ing rasa. Pramila lon-lonan lumampah Sang Bratasena. Bagong pirang-pirang den singkirake goleki mutiaraning rasa. Takon marang aku satriya ing unggul pawenang Raden Werkudara. Endi sing jenenge Dursasana bodheng-bodheng wujude dina iki jambak rambuté. Sing jenenge Werkudara yen wetenge jembling kaya ngono ki ora iso landung ora. Ya wis kareben ra landung ra apa-apa. Aku bakal jumeneng dadi pendhita ning Arga Kilasa peparap Resi Bima Suci Ovita Dewi. Ilani dedekmu entuk, wujudmu entuk. Apa yen wis dandan kaya ngono iso melu aku, Bobi? Yen ra melu jo takon dosa. Hak tibane Aji Bandung Bandawasa blabak pengantol-antol karo ungkal bener luput dipasrahke marang pengiran. Ungkal bener. Lah iya lek bener lek luput ya dipasrahke karo pangeran. Arep ning ndi? Duduk sini. Aku ki satriya Jodipati, duwe bojo wong Pringgondani, biyen sing wujude buta wadon, jenenge Ari Anggara. Iya. Angin amidit milir tak gendah dung. Ngalih. Walikaten
tangane ngejak ngene terus. Angin, angin, angin. Maneni. Wit. Weh, asmi. Wah, tunggu aku.
iki kaya tak ubengi. Nadyan akeh sing tawa kepengin melu aku. Ning ora ana sing pinter nyenggol batinku kejaba kowe Bagong. Masa sih? Iya. Tenane. Kowe nang ngendi wae? Mau Bagong pirang-pirang padha baris. Kabeh pengin nderekke aku ning kowe kok ora ana. Sing jenenge barang kian apik kanggone Bagong ora perlu ditawak-tawakke. Barang kian apik nadyan to ndlesep, nadyan to ndelik mesti digoleki wong pirang-pirang, nadyan to nyelempit mesti disenengi wong. Tanpa beda kaya amba. Aku tresno karo kowe. Sama. Kula menika kula kalih jenengane padha karo raga loro jiwa siji. Tanpa Sang Sena Bagong boten saged lucu, tanpa Bagong jenengan nggih mesti rengu ing penggalih. Nggih mboten? Nggih mboten? Iya. Aku bakal nggayuh kamuksan. Nun? Bakal nggayuh kamuksan. Kamuksan niku Mati bareng sak ragane. kok iso jare wong mati ki sing jeneng raga ki manunggal karo bumi dadi siji merga wong ki dumadi saka lemah. Hadate pancen kaya mangkono ya mung jalma pinilih sing iso nggayuh kamuksan. Kowe kena ngeterke aku nanging jiwamu isih tumangkar-tangkar ditresnani karo wong akeh. Padha kali sampeyan. Nadyan to sampeyan ninggalke kula lan sedaya para warga ning sejarah niki dados pratandha anggenipun bumi saisinipun ngukir dumateng nuwun sewu tulisan kencana ngrengga dumateng kaendahan lelabetan jengandika. Aku tak pamit. Sangu para Sangonono donga. ngaten? Yo. Sing telaten ngomong karo wong akeh. Sing telaten kowe ngluwentah karo budaya. Pancen piwulang bisa mlebu ana rasane kawula, syarate kudu direngga karo endahe tembung sing bisa gawe guyu lan seneng. Aku tak budal. Kula nderekke. Yo, kowe kena nderekke nanging tetep ana wates-watese. Jaluk pamit. Nderekaken Raden.
Sewu Raden Bratasena. Kula ingkang abdi pun Gajah Sena ingkang nalika semanten saged ruwat panandhang kula lantaran jengandika Raden pramila gandeng samangke jengandika badhe lampah muksa mugi wonten lilaning penggalih kula ingkang badhe caos kurmat Gajah Sena ingkang humiring tindak paduka wonten ing kasuwargan langgeng Raden. Titis tetes tatas tuntas Purwa Madya Wasana ngenya netepi dharma kautaman nadyan udan tangis banjir loh yekti nyurung donga panjurung kanthi tulusing rasa iklasing batin langit biru resik padang jinglan mega semisih nganan ngiring kaluwung melengkung dadi dalan para widodari ingkang nawuraken kembang lumprang Banjaran Sari sedaya samya remen gembira mesem marem hamethuk kamuksane sang kusuma bangsa ingkang ayem tentrem jenjem permanem sang sena langgeng ing kasuwargan
susun swargi iki sina nugraha mugi langgeng mulya wonten nirwananing Gusti Allah. Lamul Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun rahayu ing sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.